cukup sering, tapi kan sampean kan urung ngerti aku. Wes, Masa wes? aku lo tahu Mbok Jak aduh. Kemah. Kapan yo? Kita iki bali iki sesasi pisan. Sopo nih? Sopo? Mbok Rabi ya, engko lek Mbok Rabi aku mendino nek omah. Jadi ini kan lek di user-user ini kan gak terima wi mau. Iya. Gak berarti. Yuk, bisa nih. Ora tek lanang tenan. Ser kayak lollipop. Ya, kita lek ngarang yo. Sirah aku lu biyen gak ngono. Iya, Enggak sirah ben enggak ngono. Tapi aku kelingan. Aku selalu ndelok konten yo enggak. Ora kok selalu enggak po enek waktu luang ngono. Ya kuwi nggih untuk mensiasati ben rasa kangen iki gak nemen-nemen ya. Nganu udan terus. Dan aku suka iku pas nganu statement Clara. Gitu pas dirawat. Kamu enak di sini apa enak di rumah? Enak di sini ada yang merawat. Iku naik rumah sakit. Aku goyu dan tertawa ya. Yo kaya wong edan soalnya guyu dhewe kan. Terus dia mengikuti terus ya, Mi. Yo banyak lah sing kena tak apa. Di kelas barang. Enggak, aku yo merasa terhibur pokok intine satu iku konyol soalnya wong yo secara Jawa. Dua ndelok komene wong-wong iku. Weh, seru. Lu seru timbang ndelok El Clasico. Apa? Hah? Apa? Yo engko wong-wong ngerti kuwi engko. Lek ndelok aku seru apa ora? Hah? Lek ndelok aku. Aku tak bagian mangan cara guys. Bah. Kene lek aku ditantang, wah, iki. Lah nyapa mo? Hah? Ora kok emoh. Yo kan yo lek aku ndelok kontene sampean kan yo wis cukup sering, tapi kan sampean kan urung ngerti aku. Wes, Masa wes? aku lo tahu Mbok Jak aduh. Kemah. Kapan yo? Enggak. Pas SMP yo Mbak yo. Karo kancamu sing rada ganteng tapi sarunge muambu. Lah, Sarungmu yo muambu. enggak le. Ayo Mbak yo. Siji aku enggak merasa, dua iki mesti wis dibocori nek dalan engko nganu. Ora sumpah. SMP kan melu aku. Aku Mbak Nawang karo Mbak Endang. Terus mulia nek cakare bendo kancamu yo Mbak yo. Yo. Ya zamane Pak Ugi kok. Ya sepurane aku sombong, aku melupakan dirimu. Aku tahu harus sama kali aku merasa nyaman enggak? Be aja. Ora kan zamane SMP kan lho. Domongi sarung ambune wongmu mendasku sampai loro siraku. Kese kuwi yo Sing gantengi dalan Lutfi kan lho. Ngomongnya gantengi. enggak ngono. Yo lek soal sarung penguk iku aku wis lali soalnya kan wis suwi nemen. Mergo kan ben sarungku penguk kabeh ngono maksude. Ya ora yo, mergone kan yo. Pas tipis lali sewa. Digeser. Ora nek ngono. Terus awakmu lho celuk tak ngamboni sarunge wong ki nyapa. Lah nyapa lho wong aku kademen mbok siri sarung Apa wae. motifmu? Ya kan turune nganu to kaya lab biologi. Lek biologi sing kulon pokoke sing kulon. Terus awake kaya sok baik ngono lho. Mergo kan awakmu jek demen karo aku kae. Demeni aku. Kok sik otomatis lek aku ndemeni awakmu, sing tak baiki awakmu. Loh, lah iya tapi kan Lah mergo nggawa adik-adike yo. Aku nggawa Aku karo terkenyot. tapi lho. Aku lho enggak ngerti lek iki adikmu. Berarti kan juga enggak ngerti. Enggak ada motif. Yo siji ngene. Aku ngalah ae soalnya aku sik lowe nemen iki wis jam 5 iki dadi tenagaku wis mentek lek tak dhewe emosi. Isin domone sarunge penguk yo. Pancen kenyataan sarunge penguk kok. Kene turu kepaten balen tangi kok. Ora nek ngono.
gak soalnya lho iki wong loro gak aku wong sitok apa yo ngatasi yo. Sitok musuh sitok iki lho aku kerep lek ngalah. Apa meneh siji musuh loro. Oh. Datan tepet tangannya nih. Datan. Lah iya datane KTP-ne iki lho. Ojo kok ngomong pinjol kok KTP Butuh ku. anu apa ora? Bantuan PKH apa Oh ora? tidak, saya merasa orang mampu saya. Yo wis lek mampu ayo. Istri. Mbak, lek mampu. Istri. Mbak lek mampu ayo kon nukane jenenge buka. Oh iya. Masa menek adoh kene Jokono wong mampu kok suguhane ora enek blas. Iki suguhane transparan iki. Mek sesama orang sing mampu sing roh. Lah iya ayo Mbak, aku enggak butuh transparan ngono ki ya sing real nyoto-nyoto ae ora usah Sing transparan. nyoto-nyoto ngene nganu, ngene mak. Lah iya iya, Omongin tekan ono istrinya. Istri tanya istri. istrinya berapa? Kok Istrinya- kacung motor ora? Sing apa istri sing sah apa sing gak patek sah? Yo loro-loro nih. Istri sing sah sementara belum. Istri sing enggak patek sah. Istri sing gak patek sah 3. Istri sing enggak patek sah banget. Gak Piro? patek sah banget. Kan tanya wis tuan ini belum. Pira sing enggak patek sah banget. Jiro lupatmo 2. Ngono iki apa yo ngatasi? Hah? Apa yo ngatasi? Kan juga sah. Lah yo ngatasi ora ngono kira-kira. Jawab bareng. Lek njaluk bareng piye? Yo sembarang iki kan yo apa wi? Luweh utama lek Apa memang wae sak cerit-cerit ngono kae memang Enggak. ser-ser. enggak sesuatu kan enek toh aku tahu krungu kan suatu apa wi perbuatan iki Mek diser-serne Mbak. kok sih ngene Diser-serne. ngene lho Mbak yo. ora aku bayangne ngene tak baleni nang awakmu dhewe lek misale awakmu mek diser-serne tok apa yo apa yo istri mo Mboten marem blas. ndak marem toh kan yo enggak mungkin kan mek tak share-share nih. Lah nek sakmono kan lho terus piye yo Mbak yo? Kelima. Lah yo. Gek kaya kok mboten ngatasi lek modelan jenengan niku. Kok sik to? Kok iso Tapi dia segi ekonomi mau dadah. Heeh. Sawah yo, Mbok? Sawah yo, Mbok? Sekarangane apa? kok sik to? Jadi kalau daster. Ket mbiyen ki sawah ki ombo, lek ciut kuwi galengan lek ciut dawa. Lah yo. Lek sawah ki Pirang ombo. hektar? Hah? Iso ngentekne apa ora kira-kira lek gak iso tak ewangi. Sik, Aku lek masalah adol pinter kok. masalah adol pinter. Pinter aku. Ngene yo uji coba to. Saurunge adol sawahku. Aku dolen. Jenengan Heeh. kok mboten enten sing purun. Lek sekiranya lek awakmu ngomong awakmu pinter adol-adol, wis piye carane mesti payu. Heeh. Gratis anak sing Oh. masalah iki wong-wong iki uange lah ya. Lek karo menungso ki angel. Beda lek karo Coro-coro. Dia mau pikirnya mau PKH bener. Oh. Enggak. Oh iya iya. Oh iya iya. Oh gitu. Masuk. Dia sampai terus rambut saya dulu gini. Yo enggak percaya temen lah. Satu biasanya kan nganu konfir dhisik. Jaluk nomormu aku. Hah? Jaluk nomormu. Sawahmu ombono, aku demen kok. Kersa wae to. Gampang kok. Ya iya no. Lho, enggak kok tak nih sawah tanggo-tanggoku. Tapi aku sedina ping 3 kok. Lihat dol. Apa ae wis? Lihat dol. Ayo ngatasi mana? Ngatasi ora? Dari mana? Tapi nek mek diser-seri mah mboten. Ngene. Yo nganu sik no technical meeting sik ya. Napa? Uji coba. Oh mboten. Lho, iyalah. Yo lek aku uji coba dol sawahe sik pripun? Lah kan wis tak tawari to. Lah wong pinter adol-adol dolen aku dhisik. Engko lek Dhewe ngene iki apa di kayak gratis sing mboten enten sing purun kok. Enak sing harap. Tapi ana jalan-jalan karep pedel. Aku sing tombok kokean. engko lek iso adol aku, nah sawahku mau dol ritek ra apa-apa. Mbak, tukunen
Mau nggih apa ngono nek omah. Kedok galengan. Iki mau asline to, cah iki kon kenal nih Dika. Dek ngepel, Iya. ngepel to. Karo sapa? Heeh. Ngefans wae. Ngefans wae. Anakmu karo sapa wi? Ya. Tung. Pakai baju dulu. Pakai baju dulu, nanti gak ikut. Penjamur terus lho. Iki lho lah ya. Iki ki mergo njamur ki terus ki lho. Lek sesumbar wong duwe tapi sampai trocoh rada isin jane aku. Rada isin. Rada isin. Lah terus awakmu lho nyapa kok ya isin wong aku lho sing dhewe gak isin. Lah soalnya enggak anu. Emangnya wis oleh PKH. Oh. Soalnya wis sampai trocoh kayak gini. Ya. Trocoh iku ukurane ora kok ngene wong mampu karo ngene wong ora mampu. Masalah wong jelas-jelas mampu langsung dibeneri dibongkar kabeh. Kuwi lek wong mampu ngono kuwi. Lho, lek bongkar bener iki penggaweane tukang ora penggaweane wong mampu. Penggaweane wong Lah mampu iki iya. ngongkon. Bayar to? Lah berarti Ngongkon. jenengan mampu napa mboten wong gue sampai ngongkone mboten saged. Lho, mampu tapi kan aku urung sering ngongkon. Lho ra iso ya Mbak ngono kuwi ya. Iki Bisa lah. alibi ya rasane mau gak duwe duit yo ngene iki. Makane tak dolen aku. Sama ya lho. Ora kangen aku wis. Demi kangen temen tapi kan yo aku menyadari kan yo dinding kaca kan kita sudah wis kehalangan dinding kaca dadi mek berisone nyawang. Kok Soale sing koncone duwe plekete sing ana sih, saiki kan pensiune wis gawe tetap to. Outsourcing yo. iya. Outsourcing ning ngendi? Mardi, ya. Waluyo. Mati Waluyo. Ya, jalan. Wis beneran yo, wis ya repot ngalor gitu kok mbiyen yo dhek yo. Tapi malah repot. Nyapa? Biasanya sak wayah-wayah ngono iso ngampir aku paling gak iso. Lah iya. Kayak apa? Gua sampah kaya malah sore ya. Nah, lek kuwi gak paham mau aku gak teko. Rasa buber nang aku. Rasa nanti mek. Mbah. Semuni ki apa? Terus Heeh. Pol. Gak usah mulai lho. mek ora oleh balik lho mek. Oh, enggak diopeni kok. Kalau suara diopen. Kalau suara diopen, Demi wong mampu kok. Ya ora mungkin to lek ora tak openi. Dandi? Hah? Dandi? Kita kamde lho pakai. Malah ngomong bisa. Sudah. Widul sampai tekok sanan ngono lho. Ora sampai kok tanggung ya? Agung wis wilayah kota usan. Ketok enggak mungkin. Kira-kira tenang enggak ya? Koyoke ya ora Mbak. Putih mendunge. Kok memang tapi sing siwit. Heeh, sing sampai bengi ngono kae lho paling. Aku lo bingung golek kanca ngonten sopo. Hah? Aku kok lek metu dhewe iki ra penak. Bojoku kan mutu terus to. Ya, enak Cuma Clara. nang Kediri sih nang Kediri. Clara Duta. Mbak. Beda mana? Clara Duta. Para duta kan aku nggak kerja sama. Oh iya. Ora kerja sama spontan yo we. Heeh. Kita iki bali iki sesasi pisan. Sopo nih? Sopo? Mbok Rabi ya, engko lek Mbok Rabi aku mendino nek omah. Kosek to. Bro, Golek dino bareng to. ora kok golek dino kan wis enek karek milih. Heeh. Golek apa? Golek apa? Sik to apa? Golek apa? Satu golek obat dhisik. Golek obat. Kok golek obat to, Mek? Lah jenengan mboten tek waras to? Ora kok Jenengan kabur saking griyane Pak Purnomo? mboten ngoten. Kuwi anak-anak. Lah nirase nganu. Enggak ter, Ora kok ngono, enggak ter. Ya kan lek apa wi se amatir ngono kan berarti kan butuh latihan dhisik Oh, enggak ter.
Enggak ter. Iya, Jarene kan lek diusir-usir ini kan gak terima wi mau. iya. Enggak ter berarti. Yuk, bisa nih. Ora tek lanang tenan. Iman. Bondone oke ra tek ter. Bisa nih lho. Jajal terno. Oh, lem sakne lho. Nyapa to kursine ora rono kok rene. Ora kok rono ngono to. Heeh. Ben ra trocoan. Kuwi kan nganu. Oh, kabeh troco to kene. Oh, alah. Oh, nganu. Mesakne karo udane ben ngiyup. Trocohi lek mek udan tok, lek pas enggak udan enggak trocoh kene. Iya, padha. Tapi meneman lo kursine amoh ae. Amoh tuku wong mampu. Amin. Dian pacaran Mbak Indra. Heeh. Kecintaan to karo Mbak Indra. Sampai saiki. Terusane aku lho ya. Enek sapa ae? Apa sing membuat aku ben menarik aku iso rono ngono? Mbak Indra, Iya, Anas, iya, Deni, iya, Mbak Ina, iya, terus Indri, iya. Rita, Nisa, Iya. wes Mbak Jul. Terus bojone nganu, ngarep masjid iki lho bojone Mas Farid. Lah iya aku Mbak Ina. Oh, Mbak Ina. Mbok Pin, Yo no. Sik, ngene. Ora kok ngono. Iki ngene. Aku iki sidone arep mau olehne sapa? Dek Ben kan mau olehne Mbak Indra. Terus arep mau olehne Mbok Pin. Terus saiki awakmu mau kenalne iki. Ya iki garek pendapatmu, iki pilihannya awakmu sir mundi. Wong di antara wong telu iki, lek Mbok Pin jelas wis pengalaman. Oh, Lek iya. aku karo lek Mbak Indra ya wis rada, lek aku ya sik timik-timik sik belajaran Ya. lah. Saya timik-timik tapi lek dosene enggak gelem enggak Mboten trimo mau to. purun. Ndak enak ya. Kurang mantep. Terus Aduh. piye lek Mbok Pin wis jelas pengalaman lek Mbok Pin. Lah aku tetap belajar. Nek kula tidak belajari tapi lek mau dioser-oserne mboten. Masa doser-doserne sampai oke ngono enggak. Mboten. Dinulune tok enggak gelem. Poso ramu, lah dulu ra poso. Lah ya bene apa wong ujiane wong poso iki ngene iki. Iki gak enak manci ya, tidak enak kene ngono. Kene pokoke ngono lho, Mbak. Manengan. Demeng rodok rene lho. Sita rodok rene, sita Iki rodok penting rene. Apa iki? Kertasmu kok. Nawang, nah. Potongnya 90 nih. Patong tok. Iki mau potong ya. Kurang dep tapi rumah sapi. Aku mau iki numpak Grab tapi ra oleh lho dibayar. Nanya apa? Mas nomor rekening ora dikei. Lah yo mbok Anak mau iso lanang to jenenge Mas kok. terus. Lho iki lho. Ini dia. Ya ora dibales-bales Kira kena. mana danane wi lho. Gak enak kok. Mesti duwe. Piye carane? Sik. Salen lho. Delok aja. Wong garum jare. Bayarane. Mana piye wonge? Piye lek ndelok nomor dana enek apa ora iki? Mau disimpen terus di anu apa tak dana ngejase. Apa? Takon berane BH ku melorot. Monggo. Iya jane. Posek to. Ben mari maghrib sik. Lah tapi jenengan mboten sageter ngoten kok, Mboten sageter niku kula kan tasik luwe, mungkin lek pun wareg pun Tambah pun mengkerak. buka. Melorot mau nganu to ucul to. Melorot. Terus apa kamu? Kira masak, engko beli. Nek? Heeh. Jangan kates, tapi aku enggak Nek iki doyan. nek totokan iki. Nek Iya lu mah ada yang datang pala kok. nek Piro? Tak sembel. 5.000. Aku tidak enak katamu ya. Iya. Sing Nyamuk gak enak-enak. 5. Gila. Mek, Hmm. kingko dhewe nang entak to? Ya. Iku cilot.
Tuku cenil. Soalnya sing duwe omah arepe apa iki? Arepe buka, anak dhewe nandang buka ngombe banyu lho ora Nah wedi. iya wedi sampe rek dijaluk. Iya, wedi. Soalnya kan yo wong mampu kan ngono kuwi. Dadi Nemen. Demong. Wetil. dia kan wong mampu ki enggak nganu apa? Wis to lho usah ngomong mampu cetil ngono lho. Aku ki Iya, cetil ngono lho. Yo. Kudu poine ngono kuwi. Heeh. Ora usah dadak wong Guys, mampu. komen ya cocok atau tidak jika cocok mari kita kenalkan mereka berdua lebih dalam lagi ya silaturahminya ya. Gelem apa ora? Kamu nanti kalau sama Mas Belum, Jabrik udah nggak punya mertua, Heeh. kamu Lagi- lo udah nggak punya mertua, Iya, gak apa-apa. Malah Nggak apa-apa. penak ndang adol-adol. Astagfirullah. Malah penak kula demen ngoten niku ndang adol-adol. Piye? Gelem? Ya, balapan adol apa piye? Heeh. Kuwi Kamu adol sapi, aku adol tanah. enggak awakmu adol tanah lah. Aku adol awakmu. Ora payu. Hah? Lo malah kelarisan kula mengke malah bingung lek nandangi. Enggak apa-apa sebenarnya kan adol-adol kita lomba adol-adol kita. Apa, Mbak? Yo ijek lah. Oh, normal, mampu. Tekan kono. Bener aku acelak. Dan menak emang iki ya Allah ya Allah. Enggak, tapi awak mbiyen pas zamane sak nalikane takjak ning SMP kan sembut tekone cah iki to. Lah soalnya sing sarunge muambu kok. Iki enggak di luar soal sarung yo. Tapi lah aku enggak kelingan lek kita mau jak. Tahu tah loro. Karo sapa? Karo endang ya. Tapi neng lab, neng kan keturu neng Ya. neng SMP to. Nah, tapi Terus ini kan nek mburi to. to, kan nek mburi kabeh nggih api engko nek mburi to. Enggak. Oh, oke. Kemah nek mburi kok. Wes enggak berarti. Itu aku berarti. Lah sapa? Aku turun nek lab karo nek musola. Lah iya. Aku enggak. Saya api unggun melu mone nek mburi kabeh ngumpul-ngumpul to, terus mari ngono moro nek ngarep. Oh, aku ki ngerti pokoke sing sarunge muambu terus sing apa sirahe ser kayak lollipop. Ya, kita lek ngarang yo. Sirahku lho biyen gak ngono. Iya. Enggak serius ben enggak ngono. Ya. Tapi aku kelingan. Wes, wi. Iki kan saplok mikir wong wedok itu rambutnya ngene. Demi Tapi aku ngerti.